ning sesanti ndir kumlani Pramudita Sirna Durgama sinapu marang kaningan dene tambur wing kayun tinarbuka jroning Wardaya sesorengan manungku puja astawa puji astuti astukara tumanduk tumrap ngarsa dalem Gusti ngambaha kawasa pangajab kabagyan kawilujengan tansah tumanduk kajiwa kasarira tumrap kula dalasan panjenengan sedaya nuwun amit pasang kalimat tabik tinebena tulak sari dumawah mring tawang toang parentine kula pinitaya jejeripun pangandaliwara duta lumantar Wiwi Pratama Wening Orkaresa Ari piniji Surya kapiji warsa ingkang kajangka tinimbalan sowan ngarsa ingkang hamenggu gati panjenenganipun Bapak Surat Ismawati miwah Ibu Sutila Ismawati gelar pawiwahan prasaja wisudan putra pinanganten ingkang netek Wardaya warsa netepi darmane ngasepuh hangranging Sekar Cepaka mulya amiwaha siwi pahargya suta ingkang atmaja kinasih asusilih rara ayu heni ingkang kajatukrama sinambet talining akrami patudan kalian Bagus Muhammad Husain atmaja putra Jaluh Tanoyo panjenenganipun Bapak Sunyar Suwargi miwah Ibu Saim mijil laladan peraan nuwun kandi hambuka wenganing cara titining laksana kawastanan panggih putra pinanganten nedya kawula purwakani prabdaning Serat Maja putra pinanganten putri parandene miyos siniwaka mijil saking panti busana marak sowan manjing wonten sasana pahargyan kandi cinandraning sasana ingkang arsa kawedhar nuwun mijil langenira temanten putri busana maneka warna bijil langenira lirwita dari busana maneka warna inarebek padaya yuanan nira solahira winit lir hapsari kang tumur ron lir hapsari kang tumur ron sari praptaning Serat Maja putra pinanganten kagung ingkang samyuhat nata baris arsa manjing wonten sasana pahargyan kandhiraken sagunging para kadang pangombyong
Bebindani lir mangsa kang gegiruan Rob sirep didem sasono pahardian kaperbawan praptaning Serat Mojo putra pinanganten kakung kang kayep para kadang sentana pepindhaning lir Bathara Kama Jaya tumrun kahyangan kayep dening para widodara widodari tanpa antara dangu saking kapuraning sasana rinengga kuting ngalguma biaring cahya pindha teja kinuwung ana nggih tejaning Serat Mojo putra pinanganten kakung lon-lonan setemah marak sowan miwah amrepegi ingkang garwa jumeneng telenging ndara Pandhawa Agung arsa amruwakani Purwaka wiwiting gati sawataning kenya sakembaran kalawan Joko sakembaran kang hangasta kayu purba sejati liru kembar mayang sang andhaping janur kuning ya kawasan kayu klepu Dewa Ndaru Jaya Ndaru Kalpataru pamungting tresna lahir tumusing batin kaplungan dene janur kuning pangajaptan wala jroning harmai wujuding Bali Wisma tansaya caket jalu kalawan pawestri putra pinanganten ingkang samapta hangasta wujuding Sekar Gantal kumlawe astanira hambalang gantal tumama mring jaja sarira wujuding ron sedah tinepung rasipun gambaraning jalma manungsa pinanggih dening jejodho tanggap mring sasmita kang garwa ponang pinanganten putri Kandi Hanjengku ampian sih kiring kalawan tengen katupungan asta dening sang juru rias pijilaken pangandikan kawiyos pringlisan Kakang Mas ngaturaken sugeng rawuh kang garwa ngarsa paduka Kakang Yayi gedhe panuwun Kakang tumrap jeneng sira Nimas wujuding antiga parandene kang sinalep mring Bantala satemah kasandung tinapak dening amyanira Serat Mojo putra pinanganten kakung pecah sanalika pecah ing tiga Sita kalawan Jenar ingkang manunggalnya wiji dadi siji mujudake wiji sejati tengguling para Jawata hanitis tumrap ingkang Atmaja pinanganten tondo bekti jroning nala arsa kabasuh tirta wening puspita mancawarna biwah kadulung kempari purna lelaman ranu padha ingkang kaleksanan paramdening kampawestri kanthi rasa bekti jroning nala satemah gembregah tangi lelaman junjung derajat ingkang kaleksanan jumeneng sajajar putra pinanganten gandeng asta cari kalingking nedya angubengi wujuding Bakar Kencana tirta puspita mancawarna gegambaran donya saisine hang lampahe ditining ganti kawasanan lingkar jagat ubeng jagat ya ubeng ranu padha paramdene ingkang jalu sayekti minangka paugraning keluarga jangkep ating tiga putra pinanganten angubengi ingkang guru lagi pratandani purnaning titi gati lingkar jagat kaleksanan tanggaping sasmita Rama kalawan ibu kanedya handheraken lumadhening titikati kanthi angasta wujuding slindang sindur
Tondo panggula ingkang pamungkas putra pinanganten nedya kasindur kaglandang lumarap manjing setinjil Binantrata sindur binayang kaleksanan ing ngarsa Kanjeng Rama tansah paring tuladha ing madya ingkang putra tansah andheraken Rama parandene tut wuri Kanjeng Ibu kanthi hamba pong ing wingking lonan manjing sajroning Siti Inggil Siti lemah inggil dhuwur lemah dhuwur Binanturata ya Binantara Siti Inggil kang aji Nenggih wujuding Pandhawa Agung kang sinabut kencana. Lir endahing Pandhawa Taman Sriwedari. Sejatine kang mapan sajroning Pandhawa wujuding kursi kamulyan. Dampar keprabon. Papan palenggan ingkang minulya pindaning Hapsara Hapsari. Lir dewa kalawan dewi maamnya nanti aja ya. Manjing setinggil Binanturata Pandhawa Agung putra pinanganten kang karsa hanyulih Kanjeng Rama minangka adeg-adeging keluarga mijilaken mangantingan kang Rama nedya kawiyos mring lisan nggih Dole uga kalawan jeneng sira nini jumeneng Kaprasaja Sun ngidongake rahayu ucap bismillahirrahmanirrahim anakku ndalenggake damparing encana mandya keluarga adem ayem tentrem wuhup Sundika dawuh Rama Deweji ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama tanem jero ya tanem putra kang paripurna kalaksanan putra pinanganten kalenggahaken damparing keprabon parandene ugi arsa nglampahi laksitaning pitigati ditining laksana kebak tondo rasa syukur pandeming Gusti kacar kucur ingkang kaleksanan guna kaya kang nedya kaparingaken tumrap Kamawestri pandaringan sejati pawujudan beras kuning wiji-wijian picis donya brana gunging rasa syukur katamya dening kang garwa ing minangka pandaringan sejati wong ayu Dimas ini pebujane Kakang Diajeng parang nyaketa kalawan pun Kakang Yai bakal matur tumrap jeneng sira wong ayu guna kaya rasa tanggel jawab Kakang sunaturake muga ora dadi glojone atimu Dimas Kakang ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ngarsa paduka Kakang Mas tanggap ring sasmita hanyumurupi prataning Rama Ibu putra pinanganten nedya jengkar saking palenggahan guna kaya katampi dening Kanjeng Ibu mijilaken pangandikan kawiyos mring lisan Kanjeng Ibu miwah ngarsa paduka tandha bekti kang putra pun Heni katur kunjuk ngarsa Kanjeng Ibu genduk Nini anakku wadon ya wis tak tampa nger gedhe rasa panuwun Ibu marang jeneng sira sepadan ugi Rama ya kaki wis tak tampa gedhe rasa panuwun Rama tumrap jeneng sira enggal manjing sajroning Taman Sari kula gandeng renteng runtang runtung atut runtut pepindhane Mimi Hamintuna
Putra pinanganten setemah manjing sajroning taman sari telenging Pandhawa Agung manunggaling rasa tresna tan rubeda rina kalan wengi ingkang tansah pagut dambuh carming asmara satemah Rama Ibu lenggah damaring keprabon ingkang nedya hanampi panjenengan ingkang putra pinanganten medhar sabda tama wirsutaji kawiyos mringlisan surem tewangkara kinkin lir mangusma kang layon donya kanyilan memanis watanan mira layu kumel kucing harah nyomaratan Ibu miwah ngarsa paduka Kanjeng Rama Dewaji sungkem bekti kunjuk tumrap Rama Ibu ingkang tansah kula wentrah jiwa kalawan raga ingkang putra Eni genduk kene nyaketa kalawan Rama nggih istakaken dawuh Rama Dewaji kemareng ingkang putra ngaturaken sungkem bekti kunjuk ya wis tak tampa ora liwat puja mangestu Rama tampan nana kulup kawula pundi Rama Dewaji perbawan kabagyan gesangipun ingkang putra sepadan ugi ingkang putra Kanjeng Ibu Husnan ya nggih wis tak tampa Jaya Wijayanti turga mendak kala sirna muga Gusti tansah paring pangayom tumrap jeneng sira sarimbit kulup sedika dawuh Kanjeng Ibu satemah manjing sajroning taman sari putra pinanganten ingkang ngarsa medhar titining gati kembel bucana Andrawina paripurna satemah hanampi wujuding sabda tama wirstuaji bombong jroning penyalih bungah jroning manah tan bisa kinambarna ngempet rasa tresna kanthi manunggal cipta rasa budi karsa lan karya sekul punar kang setemah kadhahar sesarengan perbawanana kawilujengan tan kata lemben gunging rasa bekti kang pawestri hanya saged tirta Marwitasari tirta Kamandanu ingkang samya hamastani tirta wening weninging tirta mangajab hamerbawane rasa adem ayem piwah tentrem jroning nala manunggaling rasa tresna tan rubeda rina kalan wengi pagut gambuh carming asmara anggrek bulan mental mentul kaya ngawi-awi dadi seksi tuna wicaksara katresnaning putra pinanganten
nuhoni sabda pangantikaning mustikaning jagat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manggiya keluarga adem ayem tentrem dados tepa tuladha kaca benggala marang pepadaning agesang kanthi sesanti Jaya Jaya Wijayanti hayu rahayu kang tinemu kinapit dening Rama Ibu putra pinanganten ingkang cinandra pindha haruntungan Pak Surat bebas kayak bebas jempol Pak. Mas manten, Mas jempol ya. Nah, Ibu juga. Saya hitung 1 Pak Surat monggo 2 3. Terima kasih. Ini satu keluarga berbahagia ya. Keluarga besar dari Bapak Surat dan juga kali ini menantunya sudah hadir Mas Gusnan. Kepada segenap keluarga ataupun tamu undangan yang kami hormati, Bapak ataupun Ibu mewakili dari keluarga besar, atas hadir panjenengan merupakan satu kehormatan dari kami segenap keluarga. Mungkin bila mana ada Panembrono, Panyunggoto, Suguh Lungguh Kupuh Miwah Aruh ingkang kirang anuju prana nyun lumebering sih samudra pangaksami. Pasugatan lumantar Pratama wedding organizer ingkang tasang reksa muka leladi busana Wiwi Pratama wedding organizer tata rias tata busana dekorasi yang beralamatkan Dadapan Gujalit Lumajang ya. Kali ini hadir di tengah-tengah keluarga, harapan kami dapat memberikan satu kenangan terbaik khususnya untuk mempelai berdua yang berbahagia. Nah, satu-satu Mas, sampean satu sana, satu sini. Nah, yuk naik aja. Masnya, sing kanan mepet Mas, mepet. Nah. Oke. Siap, formal dulu. Formal dulu, kita berikan satu mahakarya dari Wiwi Pratama Wedding Organizer. Oke, yang sebelah kanan Masnya pandangan fokus kamera, senyum. Mas Husnianan juga senyum. Sing kanan gede kembar mayange karo siap bebas kayak bebas jempol ya Mas ya. Nah, saya hitung 1 2 3. Ini Mbak Wiwi yang 2 ini ada di depan. Mohon maaf minta waktunya sebentar untuk mbak-mbaknya yang ada di depan sebagai ampung tamu ya, untuk berfoto bersama terlebih dahulu.
Ya sudah memakai busana dari Pratama Wedding Organizer, kita aturkan untuk hadir dulu. Dan juga setelah ini bisa kita infokan segenap keluarga. Mungkin juga ada hadirnya dari keluarga Meraan. Keluarga Meraan bisa kita prioritaskan untuk berfoto bersama setelah ini ya, persiapan. Juga dari keluarga yang lain maupun dari tamu undangan. Dari tamu undangan bagi yang berkenan untuk mengabadikan momen, mohon maaf tanpa kita panggilkan satu persatu dari keluarga karena tidak ada daftar nama, namun tidak mengurangi rasa hormat saya Bapak Ibu yang berkenan berfoto langsung saja hadir di pelaminan. Ada Kelana Production, profesional fotografer dan juga video shooting, Juwono. Juga matur nuwun persembahan dari kita profesional audio. Ada 1, 2, 3, 4 bagi 2, monggo. Dikonfirmasikan keluarga yang lain, monggo Bu. Persiapan mungkin ada dari keluarga Meraan ya, keluarga mempelai putra. Siap. Tambah 1 sini Mbak. Masnya di pinggir Mas, sama di pinggir. Ireng yang di pinggir, maksudnya kelambine. Terima kasih, ini sudah menjadi pelengkap acara kita Masnya. Mosok nggawa kembar mayang gede, kembar mayangi karo sing nggawa. Wis ora apa-apa. Mepet lagi Mas ya. Genduk masuk barisan sayang. Nah, terus mundur seneh. Mundur neh. Nah, oke. Wes. Mas, isaan yang kuai. Nah, tangannya rada mudun sithik. Nah, siap. Fokus kamera dulu, senyum. Kamera 1 sebelah sini, Mas. Nggih. Senyum. Pripun? Beh, nek sing kanan apa enggak melirik. Senyum Mas. Lah ya ngono, ya itu. Sip ya, sip ya. Tahan. Gimana Mas Parpati? Gaya bebas. Nggih. Gaya bebas lagi. Monggo, saya hitung. 1, 2, 3. Gimana? Sampun? Lagi? Oh, lagi. Diulangi lagi. Mas Husunan juga gaya bebas. Kerisnya ditaruh dulu nggak apa-apa. Nah, mosok si Yamine kerisnya wis ngene. Ya, fokus kamera dulu, saya hitung 1, 2, 3. Mas Husunan kok ora jempol? Bingung, jempol apa jentik? Sudah? Udah Mas, maksimal nih Mas. Nggih. Sampun Mbak Wiwi. Dari keluarga kita persilakan, monggo. Dari keluarga besar. Keluarga Meraan, Bapak Ibu, monggo. Dari keluarga Meraan yang sudah hadir, bisa kita aturkan untuk berfoto bersama. Monggo, siap. Mas Husnan, ini kakaknya? Oke, monggo, siap. Diaturkan untuk foto dulu, ditata dulu, mohon maaf. Siap. Juga disusul dari keluarga yang lain yang sudah hadir ya. Baik, kita tunggu hadirnya dari setiap keluarga yang lain, khususnya keluarga besar Bapak Surat atau juga dari Ibu Sutila untuk mengabadikan momen di satu busana perdana dari Pratama Wedding Organizer. Ditunggu dulu Mbak Vera. Bisa dikonfirmasikan ke saya ya, saya panggilkan.
Baik, dari segenap musisi Pratama Music, Mas Imron dan kawan-kawan, monggo bisa kita aturkan untuk standby di pagelaran dulu ya. Dilanjutkan keluarga berikutnya.